nangis sajroning atiku nalika siramu yo lagune dhewe dong Sugeng dalu Cahayu anak wadon genduk Niken Sailindri. Sugeng dalu Rama. Wajan tenan aku gumun sampeyan ngendi papan iki penggemar iki akeh banget. Dasar pancen Sulistya ing warna putri saking tlatah Kediri. Niki kasusupan Dewi Kilisuci. Ngerti kowe? Ya. Sejarah Kediri iki Dewi Kilisuci Susi Kilisuci prasaka bengung iki lho prasaka Raden Dadi saben antara mangsa mesti muncul wujude Paranggana kang saka tlatah Kediri niki Niken Sailindri gilirane. Wajan apik banget. Dadi sampeyan iki piyayine nek cara disawang ngono ya nok mbombrong katon mencorong wong wadon lencir kuning ya kena sedet ya kena dadi bocah moblong ya kena ayu banget aku ora ngira lho jaman cilikmu rak bunder to nggih bunder kaya bal ngono lha kula saged ngeten iki lek krana didikane sinten to Mo ya terus Mbak Nanda nggih dadi awake nggih sae ya to ya mesti bapak no bapak sapa bapakku dhewe ya sampeyan bapakmu gering ngono kok. Bapakmu dhewe piye? Ya mergo saka lemu sinau dan belajar. Wong nek tanpa belajar ora bakal iso apik nok. Mula aja nganti kendho sarta nglukro Cahayu. Tontonan penggemar sampean sakmono kae. Sambuten nok Cahayu. Ini adalah penonton yang luar biasa. Penonton yang apa ya? Ya yang wayangan, antusias karo sampeyan. Antusias nggih saestu niki wayangan niki mboten enten lho penonton sing kados ngeten niki lek gak dalu niki. Nek kono-kono ora ono. Ndak ada di Jawa Timur itu penonton nilai tertinggi terbanyak itu hanya ada di sini wayangan. Tepuk tangan dulu buat penonton ngendi iki? Mojosari. Podosari. Pepalang apa? Pekalongan ya. Kecamatan Kesesi, Kabupaten Pekalongan. Pekalongan. Berarti sing teko kene kan ora gur desa kene tok to, Mo? Iya maksud. Sing teko ning kene iki Pekalongan dan sekitarnya. Heeh. Dadi kecamatan liyane Kesesi iki ya rawuh rene. Nggih. Nyatane para pepunden sing asta pusara uga padha rawuh, Bapak Camat uga rawuh ya ta. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin. Bisa bahasa Jawa nggih? Saged nggih? Mireng nggih? Oke, kalau gitu jangan ngomong sendiri-sendiri ya. Oke. Kaya ustadzah. Ini tadi ada keributan, yang depan duduk, yang belakang mulai. Sapa ki kok yang depan duduk, yang belakang mulai? Ya ndak, yang depan tadi disuruh duduk. Oh ngono. Nggak ketinggal ya. Yang tidak kelihatan nanti bisa pulang lihat streaming aja ya. Lambimu ora pareng kok nundung wong padha nonton. Duh. Ngesake timbang ketorong napa piye? Nonton HP rak kena. Lah nggih to ngoten. Heeh. Timbangane mboten ketara mengke ningali saking live streaming ngoten lho. Maksude ngono. Nggih. Niki alhamdulillah kula nggih perdana dateng Pekalongan. Mugi-mugi warga Pojosari, Pekalongan dan sekitarnya ugi penonton datang live streaming, saya mengucapkan terima kasih banyak. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat, selamat, wilujeng Allahumma. Dipun paringi seger kewarasan Allahumma. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Lunas utange. Ndang tuku mobil. Ndang tuku omah. Ndang munggah kaji. Sing rong entuk jodoh muga-muga ndang ketemu jodone. Sing rong duwe anak muga-muga ndang metang. Sing wis duwe bojo muga-muga ndang tambah bojone. Nggih ta, Ma? Dongamu rapik kowe. Contone dalange, nggih ta? Ora pareng ngono iki ora pareng. Amin, terima kasih. Lah itu ndak kangge, Pak? Oh ngoten. Oh nyecil ceritane. Oh nggih, terima kasih. Niki pripun Rama? Yo ngaturke tembang sing apik kuwi cara sampean programmu untuk ngaturke tembang-tembang. Aja maju-maju untuk muntun lek ngeblak sing Lah gawe panggung kok ya cerak men iki lho. Ya kudune paling sak meter maju ora dadi ngopo ditampa ngono. Iki ya panggung ta iki, Mo? Panggung mbahmu ki wayang aja kok ideg. Ya kowe arep ngaturke lagu apa sing manut saka sampean? Penonton diterang. Niki diaturi sing hot napa sing halus, Pak Bu? Hot tok gubuk asmara iki lho. Yang hot apa yang halus? Contohnya apa? Ya ya. Iki manut kula nggih, Mo. Asik, lah aku milih Wisa Tresna. Kok Wisa Tresna tuh kurang hot kuwi. Oh, sing hot apa? Sing hot itu yang zaman sekarang itu yang aku minta nadanya dong, Mas. Bentar. Aku minta nadanya, Mas. Sebentar saya mau ini ya, urunan dulu ya. Ya. Engko sih. Jaluk lagu ra nyawer kecut. Kecut ngapa to? Lah kan nyuwun lagu niku harus ada DP-nya dulu, lagu menyala. Ndak ada DP ya kita ndak menyala no. Dadi nyalane mergo baterainya kok DP. Iya. Apa nek saweran kok DP? Lampimmu kok. Coba lagunya apa? Gubuk asmara, Pak. Gubuk asmarane mengke sing tua-tua, Pak. Lek kula nek gubuk asmara iki nggih kadose kirang ngoten lho, Pak. Loh, ora sida diwehne, Pak. Ya ndak, ya. Nggih. Mengke mawon ya, Pak, gubuk asmarane. Disimpen riyen. Nggih. Yang bisa nyanyi bareng-bareng ya. Suaranya mana yang di sebelah sini? Yang di sebelah sini.
Yang di sebelah sini. Oke. Sinden-sinden suaranya mana sinden-sinden? Yoga-yoga. Tak sawang lek nganti rambengok tak pateni iki yoga-yoga iki. Aku ora ditakoni. Ora. Cinta siapa? Mulai hem, ding, mulai hem. Ini yang kompak ya. Yang kompak ya. Cinta bojone wong apa cinta bojone dhewe? Sing uang angkat tangan. Sing cinta bojone dhewe angkat tangan. Rednya sama. Cinta siapa? Rindu siapa? Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Bapak siapa? Bapak Lurah kuwi kok Bapak siapa? Iya, Bapak Lurah namanya sing asli sinten? Bapak Nur Cahyo. Bapak Nur Cahyo. Ya. Bapak Etres. Kalau ini Mas? Oh ini juga Pak Lurah. Oh tapi masih muda ya. Oh begitu. Terima kasih. Sok nanggap malih ya Mas. Nggih, tak celuk masih berarti ndang metu. Oke, Bapak sudah habis? Habis? Oke. Ya udah kalau begitu. Ken. Terima kasih sehat selalu ya Bapak. Ken. Kedua lurah kita. Kowe ngomong habis apa nih? Hah? Sawirane apa piye? Bukan. Apa? Habis tenaganya buat joget tadi loh. Oh. Iya, Tak kira nggih. nek habis Ibu terima duite. kasih nggih, Bu. Ora lek Bapak tak peh. Rumah saku Bapak wi mau napa? Munggah ya toh. Ya bari cemburu wong sampean ya ayu kaya ngono Loh, kok mesti. tapi kan anggap saja aku sebagai anaknya. Jangan Anak dianggap Asmoro. sebagai kekasihnya. Asmara ki ora enek anak. Ya enek. Asmara ki pira-pira Ya enek ya nyebut. Lambe. Gak kayak sampeyan sembarang-barang disir. Ini bendahara. Saya niki kula beto nggih, Mo. Endi? Iki lho. Laku. Ora melok nyanyi kok. Loh, tapi kan pemimpin musik kok. Lah, musiknya wi malu tak pimpin dhewe ya Mas ya. Hah? Ya apa no, bagian? diaturke lagu yang kedua apa? Oh, lagu yang kedua. Iya, no. Oke. Keduren Mas Pak Mas. Apa? Ndi? Kurang dek. Ya. Kurang dhuwur sithik. Jale kan sadurunge nembang joget tong kayak kanan kering. Pripun niku? Jaranan. Oh, jaranan. Mau diarep-arep apik. Tintingane Mas. Kayak kanan kering. Nadane sakmono ya Mas Yud, dieling-eling ya Mas. Kayak kanan kering. Mripate milang-miling. Ya. Angke kanan kiri mripate milang-miling esame kuciwen karya sang ampulan busana dirasutra baca warna malangan kesalahan desa sileo.
Yayi kene iki penggemar jaranan lho, Nduk. Saman ro mau arak-arakan ra ana jaranane, ana barungan. Kowe nggo barungan ora? Mboten. Oh, ana barungan, ana jaranan komplit lho. Dadi budayane kabeh iki maju ning papan kene. Oh, ngoten. Iya. Nggih, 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 nggih. Mengke-mengke. Mboten. Oh, tak kira nek mengke-mengke. Ya, tembangmu mang apa? Sanes yo. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresna gumring sliramu apa cahyane bulan kang sumunar apyaring tawang yakti sliramu kang dadi Lagune alusan sik nggih Pak Bu. Nggih. Sing alus diaturke dhisik ya. Ya, Nok, mangga kaya napa. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Rama. Wah. Nampa rawe penonton padha sari wah kulo jen seneng banget Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Grapyak semanak turto antusias karo tontonan wayang. Dadi pono lamun to wayang ki minangka dadi srana siar agama. Ora agama kacu tegese wong meluk agama ki uripe ora bakal kacu ngono ya. Nggih Rama. Mula sing telaten ngladeni para penonton diaturke tembange sing kepenak ya kuwi Dadi Ati Cahayu. Nggih. Lah, diaturke Dadi Ati kagem para penonton padha sari. Peloke barang. Mengko Mary nembang. Dik apa salah kuwi ki ngono. Rina wengi. Dadi ati.
sembah nuwun paringipun dadi ati cayu. Nggih. Miwiti saka tembang langgam ya no. Iya, Mak. Saka alus. Mengko saya kasar. Sik iki mau nganti lali. Ana pepunden sing rawuh. Manggone ana pojok. Jale aturan mik panjenengane. Sugeng dalu Eyang Putri. Nggih, Rama wilujeng dalu. Ampun Rama jenengan teng kula niku ngger ngoten. Nggih. Heeh, kae urung muni kae lho mike kae dibenakne ngono. Nah. Ya. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu Eyang asmanipun Eyang sinten iki? Nggih. Kula tepangaken kula Budasih. Bu? Dasih. Bu Sudasih. Mboten dasih. Darsih. Dasih. Dasih mboten ngangge R mboten. Dasih nggih. Nggih. Wah, ngoten nggih. Kula rakyate Pak Nur Cahyo. Nggih. Dasih kawula. Nggih. Dasih Pak Nur Cahyo. Nggih. Kalih jumeneng nggih, Bu? Mboten. Lho. Lho panjenengan niku pripun to? Mbokan pledos panggunge. Mboten kula pengin panjenengan kalih jumeneng mangke nembang ular kambang sowae. Nggih? Mboten monggo jumeneng kalih jumeneng. Mboten iki sekali waktu to. Nggih, monggo kula aturi jumeneng mriki mboten masalah. Dadi waranggana modern niku jumeneng. Sepuh niku mboten wonten. Sing sepuh rak ragane ning atine rak tetep. Nggih. Sing kagungan asmara to. Atine nem nggih. Nggih, nggih, maksude sik milik karo wong bagus. Nggih. Lah nggih, jumeneng nggih, jumeneng. Ngono lho. Ha. Mboten napa-napa, Bu, dasih. Dasihku. Aku jane pase karo yang ngene iki lho aku. Ora kok karo sakniken betul ndasmu tak tempiling pisan ngontek nang sok. Niki ular kambang kalih jumeneng. Kalih jumeneng nggih mriki mboten masalah kok. Mbotenan sing dukani kok, Bu. Kula lari. Kula niki ati kula ternyuh. Panjenengan sik tetep eksis kembangke budaya. Pun 60. Mpun 60 nggih. Nggih. Namung ketingal teksih yuswa 17. Wajan jenengan niku cantik lho, Bu. Nembang ular kambang nggih Wong Ayu. Nggih. Tembange ular kambang cakepane napa Wong Ayu? Pripun sih? Becik apa napa Nggih, niku? saged. Becik apa wong Nggih. urip neng alam donya. Nggih. Tasik garwane tasik. Tasih. Taksik nggih. Tasih. Dados sik sak judul ngoten nggih. Nggih. Oh nggih, kula dongake panjang Awit alit. suwane. Nggih, awit perawan. Oh. Mriki. Mulai perawan garwane nggih niku mboten pisah. Niku pantes tinulat sinden apik ngoten niku nggih. Nggih. Enggak, becik apa? Slendro napa pelet, Pak? Slendro, Bu. Oh, slendro nggih. Nggih. Sok di dindinganane. Niku songo nggih. Nggih. Patete songo. Nggih, mangga. Becik Becek apa? Tepuk tangan, tepuk tangan. Sinden padha saricin sih. Wong upah Pak Janing guyu. Batenmu sir karo kowe ngono piye? Kok iso iki kowe gandengane aku. Kados niki di anu nggih. Jumeneng nggih. Urip. Wong urip nek alam radi ngeter nggih swantane Biasanipun ngaten niku lho, Bu. legenanan sih Apa? lah legenanan dados radi Basa napa niku? niku Ngapa? bulane bulan legena dadine kula mriko-mriko Oh, ngaten nggih. nggih. pripun iki Wong urip neng donya tinggal tata lawan budi utama yen digagas sing bawa urip mung sekelo
gedhe sip iya rangkep deh astane Bu yo wah loh sik ben digawe ibuke kok digawe sapa wah dilebokne tase to nggih kersane warung kalebokne kasih karepmu ngisin-ngisini kowe mboten apa-apa enonano bebasane oh yeah suwe astane matur suwun. Nggih Bu, nggih. Kula nyawer. Kula tambah nggih. Khusus panjenengan nggih. Niku saweran nggih. Nggih sembah nuwun Bu. Ya. Pun mangke lenggang ngantos pagi lho nggih. Nggih goro-goro nggih nembang nggih. Mbah matur suwun Bu. Nggih, sampun nggih. Ya. Entak ginuk. Ular kambang jumeneng nggih. Nggih, sae. Entak ginuk-ginuk dhewe, entak gendong-gendong. Entak gendong. Wah, janten. Cintaku asakan.
Nggih. Sugeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu Rama. Duh, Warangkono gedhe dhuwur. Turta sulistya ing warna pinter babar pisan ora ana sing cacat. Dadi sampean ki sarwa sempurna Cahayu. Dadi kudu bersyukur. Mula penting karo njaga kapribaden iki penting. Ki mau ora joget gambyong ya? Gambyong. Gambyong Parianom. Parianom. Iso gambyong. Coba aku pengen sik nembang sik ya. Nembang. Ora sik iki mung sethithik. Ngono lho. Ora kok tembange dawa ki ora. Oh, dicuplik. Dicuplik versi Banyuwangen. Saka Solo tak parak kengetan Banyuwangen, peloke pelok barang. Tintingane peloke barang mengko. Langit katon biru, nono mega nono mendung, lintang gelap kelip candra dewi mesrabayan, angin selir selir, wangarana halilir, padang ibu bebiar sesawangan denganmu. Langit katon biru, nono mega nono mendung, lintang gelap kelip candra dewi mesrabayan, angin selir selir, wangarana halilir, padang ibu bebiar sesawangan denganmu. Langit biru matane ayah, ademe tiada ngegenangku. Langit biru matane ayah, ademe tiada Nok Nggih. nampa kabagyan dadi Bapak Camat Kesesi Rawuh, Bapak Bu Adi Jaman. Nggih. Matur suwun rawuhipun Bapak Camat. Mugi tansah nama berkah karayon kawidatan lan kawlujengan sembodo anggenipun ngasta minangka dados Camat Kesesi. Ki uga Bapak Kades Capil, Bapak Jit Surya Pratandha uga rawuh ngaturi kasugengan rawuhipun Bapak. Uga Kades Kecamatan Kesesi nok. Nggih. Kabeh padha rawuh nonton pagelaran bengi iki. Matur suwun rawuhipun menika wonten pundutan lagu Kanca Tani Lamunan. Pah, nok. Nggih. Kowe tak ipuk-ipuk saka cilik nganti tekaning dewasa miwiti kelas 2 SD nganti tekaning kuliah man kowe kok milih dadi waranggana iki jane karepe piye? Saiki sing kuliah nang ndi, Nok? Wonten Universitas Terbuka Universitas Terbuka pundi niku? Malang Rama. Oh, Malang. Ngapa kok wis dadi waranggana kok njur sih kuliah barang iki? Lah kula kan nggih ingin melestarikan budaya. Oh, pengen melestarikan. Sebab budaya menika rak nggih peninggalan nenek moyang. Iya, iya. Nggih. Kreativitasnya wong tua biyen. Nggih. Niku Dadi ora kok apa program studimu? Dadi manajemen. manajemen. Nggih. Wah, layak kowe iki jirmu ra jamak. Lho mangkane kula dados bendahara. Lah iya. Ya nak iya. Ya.
Sik ya. Engko programe disambung ya. Nggih. Nembang nggih. Iya no nembang no. Kula Jawa rasane legi. Kula patungga tanpa loyo. Kula niki ngelanjutne. Yo nyambung no kowe. Yen wis tuwa sing ati-ati merga otote wis padha kendo. Iya. Dados wong tuwa niku kedah ati-ati. Iya. Merga otote wis padha kendo. Kados jenengan Desane desa Padhasari. Pekalongan iku kutane. masyarakate seneng budaya Jawi. Skrapyak semana srewunge. Jangan di karo njuke tapi apik ngono. Dikendang-kendang tok. Desane desa Padhasari. Pekalongan iku kutane. Masyarakate seneng budaya Jawi, grapyak semana srewunge. Sapa sawah ulane sawa ning galengan akeh welute. Bapak Lurah kang wicaksana nanging dereng nyawir sindene. Monggo Bapak Lurah. Entek-entekane kok iso ngenteni sawerane Bapak Lurah. Nggih kala mau ibuke sampun kalian putrinipun bapane dereng. Ya no, iki diaturke sik tembang halus. Kowe tak aturi nembang rong lagu, muga bar kuwi sing rada kasar ya. Ya, tintingane peloke nenem monggo. Ya. Oh, pangarsa mau. Ben pasangan karo Mas Budi dhisik. Nah. Menika Pak kula betakne oleh-oleh saking Jawa Timur piyayi sing baguse kaya Janaka. Janaka moncrot. Janaka apa? Janaka moncrot. Ngenyak. Aku ning omah titelku wae Raden Mas kok ngenyak aku lho. Raden Mas. Raden Mas raine kena ngeden masyarakat karepe ngono. Kok ngece kok. Dadi Mas Budi ki Nadianto iki tukang ruwat kok. Iki ra ana desa Padhasari to? Nggih. Kowe weruh tegese Padhasari. Nggih ngertos. Apa Padhasari? Lek kok Jarwo dosoke pamane. Ayo. Padhasari. Heeh. Pon niku pondasi keimanan dan keteguhan hati yang tertanam di dalam hati. Dah. Napa to, Pak? Yo mikir ngene iki. Ya mikir. Tertanam di dalam hati niku sangat kuat sehingga tercipta rasa toleransi, hormat saling menghormati antara pejabat desa dengan masyarakat sehingga tercipta desa Padhasari yang gemah ripah loh jinawi karata tentrem tur raharja. Amin. Jenengan napa nutut? Ya. Do. Do apa? Jenengan Do kuwi nek tumrape ngaku doa yang diutamakan untuk meminta berkah dan pengayoman dari Allah Subhanahu wa taala. Masa Allah. Ngecewe. Bae nggih meletik nggih jenengan niku pikirane. Meletak uteke ngono. Sa. Sapa? Niku sasaran untuk menuju kesejahteraan masyarakat dados dana yang tersalur niku tepat dengan yang tertuju. Bagus. Ngoten niku. Ridho Allah yang selalu diharapkan. Semoga desa Padhasari menjadi desa yang maju dan semakin maju jaya untuk selama-lamanya. Tepuk tangan untuk desa Padhasari. Tuh. Nggih, dipun pimpin kalian Bapak Lurah Nur Cahyo. Nur Cahyo. Nur itu adalah sudah cahaya. Cahyo. Cahaya juga nur. Jadi Piye? Jadi selalu memberikan cahaya yang terang bagi warga masyarakatnya untuk mencapai kehidupan yang sejahtera, damai dan penuh kebahagiaan. Budi ya iso. Luar biasa. Allah rupane ning uteke mletek. Pas aku ngolo-ngolo kok. Jane Napa? ki mau wis negesi saka Padhasari lan panjenengane Bapak Nur Cahya ya jangkep ya. Sampun. Saiki iki ra ana tembang to. Nggih. Tembange nganggo lintang asmara. Lintang Asmara. Iso ora kowe? Iya, ngenyak iso Mas aku. Mikir sing tak ndik.
Cobi Jawan riyen Pak Bud. Nggih, riyen kok patos micing cetha, Mas. Lambene elek mikir ra cetha kok ya. Jek kok cetha iki wae. Lah, ya. Saking ral Mas, ral. Kok Untuk modern sithik. iso ya kowe kok. Iso, Ora iso wirang lho kok. kaya wirang dilakoni kok ya. Kulino wirang kowe kok. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Rangkulen ndak, ketheke rangkulen. Ning iki batine disuraki yo Padake bagus. Dikira lip sync. Lip sync apa? Iso mesti. Ora toto Jack, toto bener Mas. Oh berarti ngoten niku lambene Pak. Iya. Lambeku nyantol.